Konjo ing asma dalem yang Rama Soyang Putra Tuhan yang Roh Suci. Amin. Bapak Ibu, Bruder, Suster, para lare kadang muda tumaruna ingkang kinasih ing Sang Kristus, para mitra panglimbang enjing ingkang binerkahan ing Gusti sugeng enjing lan berkah dalem. Dinten menika sesarengan pasamuan suci sawegung kita ngrayakaken Riyadi Santo Simon Petrus lan Santo Yudas Tadius Rasul. Riyadi Santo Simon Petrus lan Santo Yudas Tadius Rasul menika ninggalaken malih kasagahan lan dawuh timbalan kita minangka penderek dalem Sang Kristus. Santo Simon lan Santo Yudas Tadius pinilih sesarengan rasul-rasul sanesipun minangka juru warta karahayon dalem, kabar kabingan dalem. Para rasul dados mitra dalem Gusti Yesus, mucalaken tresna asih yang Rama lan nuntun tiyang dhateng kawilujengan. Nugraha timbalan menika salajengipun tansah dipun timbuh para rasul saben-saben pinanggih lan nyarengi makarya nalika Gusti Yesus sugeng lan makarya ing donya. Para rasul tinimbalan supados nggegesang lan martosaken karahayoning Allah dhateng para bangsa. Para kadang kinasih, Santo Paulus paring piwucal bilih gesang ingkang dipun tunggalaken kalian Sang Kristus ndadosaken kita minangka peranganing kulawarga Allah lan para suci. Minangka peranganing gereja ingkang binangun adhedhasar imanipun para rasul lan Gusti Yesus piyambak ingkang dados sela panceripun batu penjurunipun. Kita nggadahi martabat iman lan gesang ingkang boten wonten tandingipun. Timbalan minangka murid menika timbalanipun para iman. Gusti nimbali lan paring dawuh dhateng saben tiyang wonten ing wekdal lan cara ingkang benten-benten. Dipun betahaken manah ingkang tinarbuka lan sumadyo kagem atur jawaban dhateng timbalan dalem menika. Kasagahan minangka murid adhedhasar pepanggihan, gesang sesarengan sarta relasi ingkang intim ingkang raket kalian Gusti Yesus piyambak. Minangka murid temtu lajeng tansah caket kalian gurunipun. Lajeng kados pundi menggahing kula panjenengan menapa kula panjenengan saben wekdal saben dinten tansah mijakaken wekdal kagem cecaketan kalian Gusti Yesus minangka guru lan Gusti kita. Mugi kita tansah sumadyo lan setya anggenipun ngemban dawuh timbalan lan perutusan minangka rasul dalem lan ugi purun mijakaken wekdal kagem caket lan mirengaken Gusti ing gesang karohanen saben dintenipun. Mugi linuwarna Allah yang Rama Soyang Putra Tuhan yang Roh Suci. Amin. Konjo ing asma dalem ing Rama Soyang Putra Tuhan yang Roh Suci. Amin. Sugeng enjing, sugeng makarya, sugeng lelati, Gusti berkahi. Berkah dalem.